Bapak Ibu yang saya muliakan, bahwa saya pengen menunjukkan kepada generasi muda adik-adik saya supaya memiliki semangat yang sama seperti saya. Kalau ada nazam yang mengatakan wal ismu minhu mu'rabun wa mabniyun, isim itu ada dua, mu'rab dan mabni. Mu'rab itu artinya dinamis, mabni itu artinya statis. Mu'rab itu pemain, mabni. Mu'rab itu optimis, mabni itu pesimis. Mu'rab adalah orang yang mempunyai visi ke depan dengan segala semangatnya, maka mabni sebaliknya. Coba Bapak Ibu warga masyarakat Pangkah, Anda jawab. Kayak cangkeme siapa ya? Cangkeme Randa. Coba Anda jawab, Anda pilih jadi pemain apa penonton? Nah, kalau Anda hanya milih menjadi penonton, selamanya tidak akan pernah berubah. Walaupun hari ini Anda hanya menjadi penonton, tolong Bapak Ibu punya niat, besok anak saya akan jadi pemain. Bapak Ibu, kalau kemudian Allah punya kuasa, kita hari ini dipertontonkan kepada dua keadaan. Yang pertama, satu keadaan di mana kita harus optimis. Apa gambarannya? Ada seorang anak kecil, pengamen jalanan, tahu-tahu diundang oleh istana negara. Hanya dengan satu lagu, ojo dibanding-bandingke. Terkenal Farel Prayoga. Walaupun hari ini ada kesalahpahaman di media, Farel Prayoga dengan Gus Miftah terkait dengan agama. Katanya Gus Miftah intervensi agamanya Farel Prayoga. Fakta yang sebenarnya Bapak Ibu, saya pengajian di Banyuwangi, puluhan ribu orang yang datang cantik-cantik, beda di sini tua-tua. Ya maklum kiai penggantinya tua. Nah, bintang tamunya Farel Prayoga. Dia datang dengan baju muslim, dengan kopiah, kemudian dia membaca sholawat. Wajar kan kalau saya tanya, Mas Farel bisa ngaji apa enggak? Dia bilang enggak bisa. Kemudian nyanyi lagu ojo dibanding-bandingke. Saya bilang, ya kamu ngaji dong, kan kamu terkenal, harus banyak bersyukur. Ada tulisan dari panitia dikasih saya, Gus mohon maaf, Farel Prayoga non-Islam. Karena panitia bilang dia non-Islam, saya minta maaf dong, karena saya tadi bertanya apakah kamu bisa ngaji apa tidak. Kemudian dia saya tanya, Farel agama kamu apa? Dia jawab privasi. Akhirnya jawaban Gus Miftah apa? Apapun agamamu Farel, tolong jadilah hamba Tuhan yang taat. Pertanyaan saya, salah nggak ucapan Gus Miftah? Enggak. Artinya kalau Anda Muslim, jadilah Muslim yang taat. Kalau Anda Kristen, Kristen yang taat. Hindu Buddha, Hindu Buddha yang taat. Kalau Pak Kiai niki agamanya apa? Darmo Gandul. Kalau Kiai bukan Darmo Gandul, Gandul Mbah Darmo. Nah, singkat cerita, muncul video itu beredar di media sosial, viral, FYP, trending Twitter, rame, saya dihujat. Akhirnya video itu mengalahkan lagu "Begitu Sulit Lupakan Silit" gitu. Kayak gitu ya viral gitu loh. Persis. Ya beda kan, aku ganteng. Pada kayak Samsudin. Said Putin. Tapi mendingan rabi karo santrine dewek. Kayaknya santrine khilaf. Wis tua bojone enom. Ora apa-apa. Rezeki ya. Yang penting Pak Kiai Saifuddin jangan kena penyakit gula. Karena laki-laki itu walaupun uangnya banyak, tapi kalau penyakit gula bahaya. Nggak bisa ngaceng. Nah, Bapak Ibu, akhirnya kemudian beredar bahasa yang muncul di media apa? Di Twitter, di Instagram, di TikTok, Gus Miftah intervensi agama Farel. Padahal yang terjadi tidak. Saya hanya mengatakan apapun agamamu tolong jadi hamba yang taat. Nah Bapak Ibu, menjadi masalah kemudian adalah ketika ada orang mengatakan jawaban Farel keren. Ditanya agamanya apa? Privasi. Coba sekarang kita lihat. Benar nggak agama itu privasi? Boleh saya pinjam KTP? Yang bawa KTP di sini siapa? Haryo bawa KTP ya? Coba kita lihat. Nah, kalau Bapak Ibu punya KTP, kalau Pak Kiai Saifuddin pengen nggak mati gampang, bikinlah KTP seumur hidup, maka nggak mati-mati. Atau jadilah orang budek, nggak akan mati. Kenapa? Karena nggak pernah dengar ketika dipanggil oleh Allah yang Maha Kuasa. Maka kita doakan Kiai Saifuddin panjang umur. Artinya orang sedunia mati, Saifuddin hidup sendiri. Coba kita lihat identitas dalam KTP Bapak Ibu. Semuanya punya KTP yang sudah berumur ya. Ya. Nama Firman Haryo Susilo. Tempat tanggal lahir ada, jenis kelamin ada, alamat ada, agama ada, agama Islam. Pertanyaan saya, kenapa dalam KTP dicantumkan agama? Karena agama itu bukan privasi. Kalau memang agama itu privasi, untuk apa ada kolom agama dalam KTP? Toh ini bisa diakses. Hari ini yang KTP-nya Islam, saya doakan masuk surga. KTP-nya. Islam KTP. Maksud saya apa Bapak Ibu? Anda yang mengatakan agama itu privasi, monggo. Tapi kalau Gus Miftah mengatakan agama itu bukan privasi. Toh kemudian ayatnya dikatakan apa? Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullih walau karihal musyrikun. Yang namanya agama liyudhhirah, zahir. Ya disampaikan dong. Kan lumayan saya bawa KTP-nya Haryo. Kalau saya ke lokalisasi ketemu telembok untuk jaminan. Nah, Bapak Ibu, kenapa dalam KTP dicantumkan kolom agama? Ini untuk antisipasi. Contoh, Bapak Ibu kecelakaan umpamanya di jalan, tabrak, umpamanya kayak gitu, tabrakan. Maka kalau dia meninggal atau dia sakit, yang dilihat biasanya apa Pak? KTP-nya. Kalau yang kecelakaan ini mati, dia mau dimakamkan secara Kristen, Katolik, Islam, Hindu, Buddha, Konghucu, itu berdasarkan kolom agama dalam KTP. Oh, siapa yang meninggal? Saudara Saifuddin, umpamanya. Dilihat KTP-nya, oh Islam, berarti dia dimandikan secara Islam, dikafankan secara Islam, disolatkan secara Islam. Besok Kiai Saifuddin yang sholat jenazah nganggo rukuk, dosane okeh. Jadi apa? Dilihat Pak. Satu. Dua, kalau Anda mau umroh, bikin visa. Orang non-Islam tidak boleh masuk Makkah Madinah. Maka syarat pertama untuk umroh bisa masuk Makkah Madinah harus Islam. Itu dilihat dari apa? KTP-nya. Makanya kalau kemudian dikatakan agama itu privasi, saya nggak setuju. Tapi saya menghormati Anda yang mengatakan privasi. Kalau agama kayak cangkem angkringan. Wes kelong wis diombe Saifuddin apa ya? Wis adem, sangit. Kenapa saya harus ngopi? Karena hidup butuh inspirasi, bukan halusinasi. Ya. Apa jawaban saya terhadap pertanyaan Bapak Cahyo Kumolo waktu itu masih Menteri Dalam Negeri? Saya jawab, Pak Menteri, saya tidak setuju kalau kolom agama dalam KTP dihapus. Alasannya apa Pak Kiai dihapus? Katanya kolom agama dalam KTP itu diskriminasi. Saya bilang, diskriminasinya dari mana? Uang semua agama yang diakui oleh undang-undang dicatat dalam KTP kok. Gak ada diskriminasi. Justru ini identitas. Maka saya nggak setuju kalau kolom agama dalam KTP dihapus. Tapi kalau yang dihapus kolom kawin atau belum kawin, saya setuju. Kan lumayan. Kan bujang terus. Jadi Saifuddin iso golek telembok maning. Inyongnya sayang temen karo wong tua kiye ya. Kayak ini dibanding-banding ke. Gagah pundi Saifuddin apa Gus Miftah? Enggak level, enggak level. Kalau yang ngomong gagah Saifuddin, matanya katarak. Nah, maka Bapak Ibu yang saya muliakan, ketika Allah mengatakan dalam Al-Quran, inna dina indallahil Islam, ya kamu katakan, apa agamamu? Islam. Bangga, bangga. Tapi dalam konteks Pancasila, Anda tidak diperbolehkan menyalahkan agama orang lain. Makanya kemudian ayatnya mengatakan apa? Wala tasubbul ladzina yad'una min dunillah fayasubbullah adwam bighairi ilm. Janganlah kamu menghina sesembahan di luar Allah, maka orang-orang itu akan menghina sesembahanmu dengan tanpa ilmu. Sederhananya adalah, kalau Anda pengen Islam tidak dihina, nak, jangan menghina agama non-Islam. Kalau kamu pengen Tuhanmu tidak dihina, jangan menghina Tuhan orang lain. Sampai Nabi mengatakan apa? Janganlah seorang anak menghina bapaknya sendiri. Siapa? Para sahabat bertanya, emangnya ada Nabi orang yang menghina bapaknya sendiri? Oh ada, siapa dia? Orang yang menghina bapaknya orang lain, maka anak orang lain berpotensi menghina bapaknya sendiri. Jadi Bapak Ibu, saya bilang sama Mas Haryo, yang masuk Islam melalui Gus Miftah sudah 230 orang lebih. Terakhir anak dari Madiun, 2 orang kakak adik agama Buddha ketemu saya 10 menit masuk Islam. Ternyata hampir 60% orang yang masuk Islam melalui Gus Miftah, dia tidak kenal Islam. Kayak orang Australia, orang Belanda, orang Jerman ateis. Saya tanya, ketika dia mengatakan sama saya, Gus Miftah, I will to be a Muslim. Kemudian saya tanya, why you will to be a Muslim? Do you know about Islam? No, I don't know about Islam. Terus kemudian saya jawab, if you don't know about Islam, why you will to be a Muslim? Masih utak murah nyandak iki ketok iki. Mung domblong. Ah. Saifuddin ora ngerti. Bahasa Inggris ya Pak Kiai. Bahasa Inggris itu gampang. Buku bahasa Inggrisnya book, buku jatuh ketebuk. Jam tangan bahasa Inggrisnya clock, jam tangan rusak, oh clock, oh clock. Kucing bahasa Inggrisnya cat, kucing sikile papat, cat bien. Cat bien. Kan dari dulu kakinya empat. Nah, Guyune telat temen. Offset. Liyane wis mingkem baru ha. Inyonge wedi jangan-jangan kesurupan. Wis lemu temen. Sakawak bokong kabeh. Insyaallah. Sallu ala Nabi Muhammad. Nah, kayak orang Belanda ya, dia ateis, telepon video call sesaat setelah saya ceramah di gereja Jakarta Utara, 2 hari kemudian dia nyari saya, akhirnya ketemu saya dari dubes Belanda, dubes Indonesia untuk Belanda. Video call sama saya, tak sahadatkan melalui video call, Pak. Dia bilang, "Oi, Bro Miftah," "Yes, me." "I will to be a Muslim." Saya pengen jadi orang Islam. Saya tanya, "Do you know about Islam?" Apakah Anda tahu Islam itu apa? "I don't know." Saya nggak tahu apa itu Islam. Kemudian saya jawab, "If you don't know about Islam, kalau Anda tidak tahu tentang Islam, why you will be to be Muslim? Kenapa Anda pengen jadi orang Islam?" Dia bilang apa? "Saya pengen masuk Islam because your Islam is enjoy, relax and happy. Karena saya melihat Islam Anda menyenangkan." Islamnya Gus Miftah asik. Lah iya, wong ganteng. Padakan Saifuddin. Ya beda. Ya aja balik. Balik udah diamplopi panitia. Tapi saya meyakini Pak Saifuddin ini orang baik, betul? Maka saya berwasiat, tolong Pak Saifuddin jangan dikubur sebelum mati. Pak Saifuddin dolah-doleh karo kancane sambil ngomong kayak gini, matane. Ya Allah, I love you full, Pak Saifuddin. Nah, maka Bapak Ibu, bangga dengan agama itu bagi saya wajib. Memang ada periodisasi dakwah di mana Kanjeng Nabi dakwah secara sir, baru kemudian jahar. Kapan dakwah Nabi Muhammad sir? Ketika awal dia menerima risalah. Karena kalau langsung terang-terangan akan dimusuhi banyak orang kafir saat itu. Maka dia sembunyi-sembunyi. Ngajak satu orang, ngajak satu orang. Tapi begitu kemudian Islam sudah mulai besar, Allah mengatakan kepada Muhammad, sampaikan. Lah, posisi kita di mana, Bapak Ibu? Yuk. Coba ingat kalimat saya, dakwah itu bukan profesi, tapi apapun profesimu kamu harus berdakwah. Tukang sound system, bagaimana dakwahnya? Dengan menyediakan sound system yang baik untuk pengajian. Alhamdulillah, setelah beberapa hari ini termasuk sound yang paling baik yang saya temui. Yang kurang baik kopinya. Saya tidak minta ganti sama panitia, tapi hanya mengingatkan. Kalau ibunya Kiai Mas Subadar Pasuruan, beliau mengatakan begini, anak-anakku di sana dengerin, Nak. Beliau mengatakan apa? Kalau kamu membuat selamatan dalam rangka Maulid Nabi, berikanlah suguhan yang terbaik. Kenapa? Karena kita memperingati selamatane wong paling apik sak dunya. Maka jadikan peringatan Maulid Nabi itu dengan semuanya terbaik, termasuk suguhannya. Saat ini, Bapak Ibu, logikanya sederhana. Anda punya anak lahiran, anakmu belum jelas besok jadi apa saja kamu bangga, dipamer-pamer ke tangga-tangga nih, dibuat walimatul akikoh. Ora weruh apa nih mata. Keprimen ya? Apa, Bu? Tolong jangan seksa saya. Saya itu sudah bisa hadir saja sudah alhamdulillah ini. Kenapa, Bu? Ibu-ibu lebih mau saya berdiri? Itulah perempuan. Di mana-mana suka yang berdiri. Penggemarnya Kiai Saifuddin mengatakan ternyata Gus Miftah kalah berdiri sama Saifuddin. Saifuddin. Ngenyak temen Saifuddin loyo. Tadi pas makan sate, Pak Saifuddin tanya, "Gus, biar kuat bagaimana?" Saya cerita, dulu saya punya cerita sama almarhum Ki Entus Susmono pas wayangan di panggung. Ada cerita suami istri malam Jumat loyo. Akhirnya beli kuku Bima sama sari rapet. Nah, akhirnya diseduh di gelas, mau diminum, lampunya mati. Keliru. Suaminya minum sari rapet, istrinya minum kuku Bima. 1 jam kemudian istrinya galak, "Rene mas." Suaminya nyekeli silit, "Ra bisa." Dipraktekna sama Saifuddin. Bojone ndik Kiai Saifuddin, Kiai bojone? Oh, wis balik. Ah, ya. Ning mburi. Insyaallah. Nah, dakwah itu bukan profesi, tapi apapun profesinya harus berdakwah. Konco-konco Banser, kamu pernah baca satu ayat bunyinya apa le? Fastabiqul khairat. Berlomba-lomba dalam kebaikan. Berlomba-lomba dalam kebaikan itu bukan satu posisi diperebutkan banyak orang. Bukan satu kursi diperebutkan saya, Pak Saifuddin, Mas Haryo, dan yang lain. Enggak. Tetapi menjadi yang terbaik di posisi masing-masing. Anda jadi polisi, jadilah polisi yang baik. Siapa itu polisi yang baik? Polisi yang tidak nembak temannya. Itu polisi yang baik. Apa bedanya zaman PKI sama hari ini? Kalau zaman PKI jenderal ditembak, kalau hari ini jenderal malah nembak. Tapi ingat, tidak semua polisi seperti Sambo. Sambo itu kesalahan pribadi, bukan polisi secara kelembagaan. Betul? Maka jangan menyamaratakan semua polisi kayak Sambo. Saya nggak setuju. Bagaimanapun polisi itu penting. Coba Anda bayangkan di Kabupaten Tegal sebulan nggak ada polisi sama sekali. Yang terjadi apa? Banyak barang hilang, banyak perawan meteng. Semetengnya siapa? Saifuddin. Ya ora bisa ya tuh. Ini Pak Saifuddin malam hari ini harus kita zalimi sebanyak-banyaknya supaya dosanya hilang. Mau ngecek Gus Miftah? Saatnya pembalasan. Nah, fastabiqul khairat, jadi polisi-polisi yang baik, jadi tentara, tentara yang baik, jadi banser, banser yang baik. Saya ditanya, lebih hebat mana Gus? Polisi, tentara apa banser? Saya jawab banser. Buktinya apa? Banyak tentara sama polisi SK-nya masuk bank untuk hutang. Banser tidak. Kenapa? Karena SK-nya banser nggak laku. Jangan tepuk tangan, nggak laku kok tepuk tangan. Masak utang neng bank, utang? Iya. Ngisi aplikasi, jaminannya apa? SK banser. Ya payu ya. Wong banser ora gajian. Tapi banser adalah manusia paling ikhlas. Mau pakai seragam harus pakai pendidikan, seragamnya tuku dewek, pengajian mangkat disik dewek, mulih keri dewek, pengajian ngatur jamaah, ngawal kiai ini, salah-salah dikeplaki karo komandane, panitiane lali rokoke. Aman ya? Aman. Jadi DPR, DPR terbaik. Ada DPR yang datang. Alhamdulillah. Anda jangan marah kalau DPR berfoya-foya. Ingat, DPR itu adalah wakil rakyat. Jadi rakyat pengen kaya diwakili DPR. Rakyat pengen naik mobil mewah diwakili DPR. Pengen punya rumah diwakili DPR. Nyemplung neraka diwakili. Ya ora ya. Jadi apa lagi? Jadi apapun posisi terbaik. Anda sebagai istri, jadilah istri terbaik. Saya kemarin di Bali lucu, ditanya pengajian di klub malam. Gus, saya mau tanya, Bu, apa hukumnya mencintai suami orang? Cia. Akan saya jawab kalau kopi panasnya datang. Karena aku ingin. Gelas enteng. Oh, gas enteng. Ya Allah, ya. Miskin, miskin. Nah, Bapak Ibu, menjadi istri-istri terbaik. Ditanya, Gus, apa hukumnya mencintai suami orang? Saya jawab, boleh. Yang nggak boleh itu mencintai istri orang. Kenapa mencintai suami orang boleh? Kalau Anda gadis, Anda janda, mencintai Pak Saifuddin, boleh. Loh, beneran. Kenapa? Karena suami boleh menikah lebih dari satu. Tapi kalau Anda mencintai istri orang, tidak boleh. Kenapa? Karena ada poligami, nggak ada poliandri. Nggak ada poliandri, adanya poliklinik. Lah, saya ditanya secara logika kenapa perempuan tidak boleh poliandri, laki-laki boleh poligami? Saya kasih contoh. Anda tahu kenapa zaman jahil dikatakan zaman jahiliyah? Jahiliyah itu bukan goblok otaknya, tapi goblok peradabannya. Salah satu ciri zaman jahiliyah itu apa? Kalau zaman jahiliyah ada anak gadis siap dinikahi, rumahnya dipasang umbul-umbul, Pak. Kalau rumah ada liwaknya, ada benderanya, berarti ada ceweknya, ada perempuan yang mau dinikahi. Responnya apa? Pemuda-pemuda yang pengen menikahi sang gadis antri, Pak, untuk masuk ke dalam rumah. Acaranya apa? Icip-icip calon temanten putri. Jadi semua yang senang dengan perempuan itu disuruh masuk kamar untuk berhubungan badan dengan anaknya. Diurut ke nomor 1, Gus Miftah. Set, lumayan. Nomor 2, Ketua Panitia. Wah, siapa kayak ketua panitia nih? Abdul Basit. Metu. Nomor 17, Saifuddin. Nah, pertanyaannya siapa yang dipilih jadi suami? Nunggu anaknya hamil kemudian melahirkan, begitu melahirkan anaknya dilihat mirip siapa? Kok anaknya ganteng? Wow, bapaknya Gus Miftah. Kok anaknya wireng? Saifuddin. Yang menjadi masalah raine kayak Gus Miftah, sikile kayak Saifuddin. Lah anaknya siapa? Urunan. Nah, itu terjadi kenapa? Karena praktek seperti poliandri. Maka ibu bapak, kenapa kita boleh mencintai suami orang? Karena laki-laki boleh menikah 4, sementara perempuan tidak boleh. Logikanya bagaimana, Gus? Tadi saya sampaikan ke Mas Arya sama Pak Saifuddin. Bapak ibu, ini ada gelas 4. 1, 2, 3, 4. Sendoknya 1. Sendok ini masuk ke gelas pertama, gelas kedua, gelas ketiga, gelas keempat. Kalau 4 gelas ini ada masalah, yang tanggung jawab siapa? 1 sendok. Sing mlebu nggonmu sapa? Sendoke aku. Sing mlebu nggonmu apa? Aku. Nggak akan terjadi sengketa. Yang jadi masalah itu adalah kalau gelasnya 1, sendoknya 4. Kalau terjadi apa-apa dengan gelas, akan terjadi konflik. Iki sing tanggung jawab sendok sing endi? Lah, wadone siji lanange papat. Kok sampai hamil, bingung bapake sing endi? Arep Gus Miftah ora mungkin, wong Gus Miftah alim. Saifuddin kita ya ora mungkin, wis ra iso ngaceng umpamane. Umpamane. Ora bisa ngono, kancane inyong. Santai, kuku Bima. Oh, tali rapat. Acara selanjutnya pergantian kopi. Panas. Masih ya. Ditukar Pak Saifuddin. Nah. Kowe ngapa tak weneke Saifuddin ya? Kan kancane inyong. Ya, diminum Pak Saifuddin, tos dulu kayak di kafe tuh, tos gitu loh, tos. Gelas, aduh, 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 panas. Kok langka tisu ya? Woi, tisu. Ngombe kopi tanpa susu, kat mau ngaji kok langka tisu. Tisu, tisu. Sing saat Mas eh. Kok geting aku? Nah. Apa? Nih. Kok kayak tisu toilet ya? Makasih, Mas. Nah, Bapak Ibu yang saya muliakan. Jadi nyuwun sewu. Itulah alasan kenapa kemudian Nabi harus hadir. Karena yang rusak itu peradabannya, termasuk bagaimana orang jahiliyah memperlakukan perempuan sedemikian rupa. Jagong kurang ajar, wong tua ya. Anak wong tua ngadeg masa jin jagong, kurang ajar ya. Habib, Habib, Habib. Afan ya, Bib, anak di sini ya, Bib. Bukan suladap loh, Bib. Diprotes, Bib. Pak saya agak sini, biar Habibnya sini, Habibnya sini. Tak Habib, oh Habib, oh Habib. Nah, Habib Usman. Oh, pegiringan ya. Orang segini yang sudah meninggalkan dunia hanya yang sudah meninggalkan dunia hitam hanya Habib Usman. Rambutnya putih semua. Katanya Saifuddin, lumayan yang duwe kanca ini. Maka Bapak Ibu rahimakumullah, fastabiqul khairat di posisi masing-masing. Menjadi habib terbaik. Habib itu dicintai karena ilmunya, karena akhlaknya, karena nasabnya. Kalau pesan guru kita semuanya Maulana Habib Lutfi, beliau mengatakan apa? Nak, cintailah Habib karena nasabnya, bukan karena nasibnya. Karena walaupun sama nasabnya, kadang-kadang nasibnya berbeda. Maka Gus Miftah sering mengatakan apa? Nasab tidak berbanding lurus dengan nasib, apalagi dengan nisab. Kalau orang hanya melihat nasab, mohon maaf. Kalau duriah Nabi jelas, Ahlu Baitil Mustafa Tuhuri. Hum amanullah fadakiri. Pasti baik. Karena apa? Ada darahnya Nabi. Mila jenengan nyuwun sewu. Kalau ada Habib, walaupun Anda tidak sependapat dengan pendapatnya, hormati orangnya walaupun tidak Anda taati ilmunya. Contoh, saya sering dipertentangkan dengan Habib Rizik. Saya bilang, selaku duriahnya Nabi, Habib Rizik saya hormati. Apakah saya berbeda pendapat dengan dia, itu urusan lain. Karena dalam konteks taklim, al-hurmatu khairum minat ta'ah. Hormat itu lebih didahulukan dibandingkan taat. Anda boleh tidak sependapat, tapi wajib hormat. Kayak konco-konco Banser li. Itu Habib Rizieq musuh kita. Anda dari mana mengatakan musuh? Tetap saja itu dzurriyahnya Nabi. Dihormati kehabaibannya walaupun tidak diikuti pendapatnya. Itu fair, nak. Kita itu kebablasan. Padahal NU mengajarkan tasamuh. Yang namanya tasamuh itu hormat dengan siapa? Dengan siapapun yang berbeda dengan kita. Lucunya apa? Kita dengan orang non-Islam kadang-kadang bisa baik. Tapi kenapa dengan orang sesama Islam, sama iman, kita nggak bisa baik? Contohnya dengan Habib. Maka mohon maaf, walaupun dia berbeda pendapat dengan kita, hormati dzurriyahnya selaku dzurriyahnya Nabi walaupun tidak diikuti pendapatnya. Contoh begini, hormat lebih didulukan dibandingkan taat. Pak Saifuddin kiai kiai ini inyong, sholat subuh. Pak Kiai Saifuddin dawuh karo inyong, "Gus, ngimami." Saya jawab, "Mboten." Begitu saya jawab tidak, saya tidak taat sama Pak Kiai Saifuddin. "Mboten, kenapa?" "Yang ngimami Pak Saifuddin mawon." Begitu saya jawab tidak, saya tidak taat sama dia. Tapi tidak taat saya karena hormat kepada Pak Kiai. Contoh konteks suami istri, ibu-ibu masak isuk-isuk, wis mateng, bojone ditawani, "Pak, sarapan rien." Suaminya bilang, "Se, bapak macul, ibu sarapan dulu." Kalau Anda paham dengan kalimat al-hurmatu khairum minat ta'at, Anda jawab, "Boten, kulo sarapan nunggu bapak." Jangan sebaliknya, "Pak, ayo sarapan, ibu rien." "Oke." Kuwi wong wadon ceniningan. Wonge ya teka ki. Ya melu guyu. Jilbabe pink. Gak boleh. Maka Bapak Ibu, yuk malam hari ini kita akan mendudukkan perkara-perkara yang selama ini dibahas dan belum tuntas dibahas, kita akan bahas. Yuk selawatan dhisik, Leo. Dan semangat kerja kerja kerja. Ora dolanan HP wae. HP ini cross bae gaya. Ini arane grup apa, Ge? As-Sholawat Grup. Apa? Ibnu Grobokulon. Sesuk Gus Miftah masuk surga dikawal sama Ibnu Grobokulon. Tapi ya itu, neng surga Gus Miftah kelon sama bidadari, Ibnu mau hadroan tok. Keteplak, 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 keteplak. Enak, Gus, enak. Ayo, kadang bulan. Ya, selawatan. Sallu ala Nabi Muhammad. Pat. Eh lah, ngapa sing jeluk sapa? Sing nyanyi nyong sok tahu. Pandang bulan. Allah. Minta lagu apa, Bu? Ditinggal pas sayang-sayangi. Kowe lunga nalikane adan kae, malah mapan turu sakarepmu dhewe, nuruti hawa nafsumu, engkau lupakan Tuhanmu, mengejar dunia lupa akhiratmu. Ho a ho e. Lah bojone Saifuddin ra kaya iki, kowe lunga pas aku ngajeng-ngajeng. Ngajeng-ngajengi ya Bib ya, ngarep-ngarepe. Sing bener Habib Usman ngarep-ngarepe. Kan ngajeng-ngajengi. Aku pingin rika bosok ya. Apa? Oh, ngopi dulu. Bib, oh Habib. Fadal Habib. Apaan Bib? Tos Bib. Ya Allah. Orang itu kalau pagi hari dia mati, di dalam tubuhnya, dalam perutnya ada kopi, dia matinya syahid. Sangit matamu sangit gitu. Karena malaikat percaya dia malamnya minum kopi kan alek-lekan melu pengajian Saifuddin. Ya, iya. Siapa yang mati? Ya Saifuddin dewek. Allah. Ya, selamat apa Bu? Joko Tingkir? Oke. Saya tegas dari awal, saya sepakat dengan lagu Joko Tingkir. Karena bagi saya nggak ada penghinaan. Penghinaannya di mana? Joko Tingkir ngombe dawet, salahnya di mana? Emangnya nggak boleh minum dawet? Boleh. Justru zaman Joko Tingkir adanya minuman cuma tiga, kopi, degan, dan dawet. Nah, cendol dawet kali? Iya. Salahnya di mana? Menghina, masa Joko Tingkir ngombe dawet? Anda akan digugat sama penjual dawet. Bahkan kalau Anda dari Purworejo ke Kebumen ada jembatan Butuh. Itu ada dawet ireng jembatan Butuh, disingkat. Inyong ora wani malah dicethake. Wis tatuku ya. Yang salah itu kalau Joko Tingkir minum boba, lah wis salah. Karena zaman Joko Tingkir belum ada boba. Atau Joko Tingkir ngombe ciu, lah wis salah, menghina. Kalau Joko Tingkir minum dawet nggak ada yang salah. Ya le Joko Tingkir Leo. Ya. Sallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Tawasana bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Joko Tingkir minumnya kopi, kopi ditanam di pinggir kali. Ayo berpikir tentang negeri ini, kalau bukan kita siapa lagi, kalau bukan kita siapa lagi. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Tawasana bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri. Berhenti sebentar. Maulid itu harus senang. Soalnya lahirnya Kanjeng Nabi. Tolong ibu-ibu bapak sholawat hatinya senang. Ingat, hati yang gembira adalah obat. Lah niki awake dhewe sholawat maulid. Kalau maulid itu tanggalnya, harinya, kalau maulid itu orangnya. Lah niki saya seneng mawon, digawe happy. Surga itu gambarannya menyenangkan. Maka hari ini kita sholawat bersenang-senang menyambut hari lahirnya Kanjeng Nabi. Kowe duwe anak, anakmu keriting ireng ra jelas wis seneng kok. Apa meneh anake Kanjeng Nabi sing seneng mawon. Yo, salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Tawasana bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Jalan-jalan di pedesaan, desanya aman bersih terjaga. Sucikan hati, tetapkan iman, merah. Demi keutuhan NKRI, demi keutuhan NKRI. Salatullah salamullah ala Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidi lillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Lungguh lesehan ora nganggo kursi, dayohe teko manuke muni. Iki parikan dudu puisi kanggo sliramu sing tak tresnani, kanggo sliramu. Salatullah salamullah ala Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Sego liwet lawuhe jlantah, sego rawon kurang uyah. Ampun tanglet kapan jomblo nikah, pacar mawon jomblo mboten gadah, pacar mawon jomblo mboten gadah. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Udun bengkak tambah metenteng, pletet alon-alon men ora bahayang. Paling enak dadi kiai ganteng, ngetan ngulon dadi idola, ngetan ngulon dadi idola. Dudu Saifuddin, salatullah salamullah ala Toha Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Buta ijo mangane bantal, rokok kretek sandinge kopi. Dadi jomblo rasa jual mahal, selak tuwek ora payu rabi, selak tuwek ora payu rabi. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Dolan ning sawah adus ning kali, kayu nongko digawe lemari. Gus Miftah gagah lan sregep ngaji, okeh rondo sing jaluk dirabi, okeh rondo sing jaluk dirabi. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Mulih ko sawah bablas metu, mulih bengi ora wayan. Paling susah. Gajah adus ning belik, najan gagah manuke, najan gagah manuke cilik. Salatullah salam Ala Toha Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Kok endingnya elek banget, teplak-teplak kayak gini. Lanjut. Tuku kopi mangan gorengan, ayo ngaji karo Habib Usman. Dijawab. Lanjut. Ngombe kopi mangan gorengan, ayo ngaji karo Habib. Nah keren. Mangan roti sangkatela, derek Nabi masuk surga, derek Nabi masuk surga. Salatullah salam Ala Toha Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Omah gede jenenge joglo, minyak wijen saka Madiun, urip dhewe jenenge jomblo, turu ijen koncone. Kok sabun iki lho. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Makan mangga minumnya kopi, Indonesia kuat sekali. Makan keju dicampur gula, kita bersatu dengan Pancasila, kita bersatu Pancasila. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yang ini untuk janda. Habibillah. Jambu alas ning tengah sawah, wohe limo sing mateng loro. Ayo ngaji sareng Gus Miftah, sing isih rondo ndang entuk bojo, sing isih ndang entuk bojo. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah, salatullah salamullah Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Sing jomblo tuku kacang kleru mrica, wis kebacut sayang mung dianggep. Semarang kaline budhek, sing disayang matane picek, sing disayang matane picek. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin. Terakhir untuk ibu-ibu, buah belimbing, buah pisang, raine glowing, kakinya belang-belang. Buah belimbing di atas ketek, raine glowing, tungkae mletek, raine glowing. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Sallu ala ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Lah atine seneng, insyaallah awake waras. Amin. Lan jenengan pirsane sak kuwesel-kesele Gus Miftah yuk tetep sehat-sehat mawon. Soalnya napa? Atine seneng. Atine bombong. Kula wingi mangkat tanggal piro? Sesuk mulai baru tanggal 19. Ini saya besok harus ke Jakarta, lanjut ke Lampung, ke Tangerang, ke Banten, Cirebon, bablas Lubuk Linggo, Muara Enim, Palembang, baru mulai Yogyo. Manuke nganggur. Cangkeme ya. Oke mutan. Paling mulai bancer iso ngaceng. Nah, apa meneh kemudian ketika kita bergembira di bulan ini. Mila ibu bapak nyuwun sewu. Ketika kemudian Abu Lahab dikandani. Jadi sebenarnya ngeten. Dalil yang paling sahih perayaan Maulid itu justru Abu Lahab. Mila Abah Lutfi itu kalau dia beliau ngimami sholat, Pak. Kok ndelalah sing diwaca surat Tabbat Yada Abi Lahabi Watab. Ampun salah lho nggih. Lah watab salah nih. Soalnya tasdid. Watab. Jadi masuk dulu baru qalqalah. Tabbat Yada Abi Lahabi Watab. Beda lah kali qul huwallahu ahad. Bukan qul huwallahu ahad. Wis salah. Tabbat Yada Abi Lahabi Watab. Beliau kalau membaca surat Tabbat Yada itu dibaca sir. Ketika ditanya, Abah kenapa dibaca pelan? Jawaban Abah Lutfi ya boleh. Piye-piye noka si Abu Lahab kui pamane Kanjeng Nabi. Apakah nggak ada kebaikan sama sekali dari Abu Lahab? Oh no. Awake dhewe ki wong Islam yang tidak mau memperingati Maulid harusnya malu dengan Abu Lahab. Begitu Siti Aminah melahirkan seorang bayi yang mulia, yang malam beliau dilahirkan, mohon maaf, langit bergemuruh, bintang-bintang banyak berjatuhan demi menyambut kelahiran sang baginda Nabi bayi. Bapak Ibu, Abu Lahab dikandani, Abu Lahab, Aminah adekmu nglairke, anake lanang, dijenenge Muhammad. Apa yang dilakukan Abu Lahab? Dia punya budak langsung dimerdekakan. Artinya apa? Hari itu demi kelahiran Nabi Muhammad, Abu Lahab gawe kopi dewe, isah-isah dewe, masak dewe. Soalnya apa? Budaknya dimerdekakan. Ini orang kafir, orang yang memusuhi Nabi. Apa yang terjadi Bapak Ibu? Setiap hari Senin siksanya Abu Lahab diringankan oleh Allah. Lah kok ana wong Islam ora seneng karo Maulid, berarti luwih bosok tinimbang Abu Lahab. Abu Lahab saja cinta kok sama Nabi ketika lahir. Lah mosok awakmu ana wong Maulid kok mau salah-salah ki. Ki utakmu ki nang ndi? Logikanya kan begitu. Lah, maka kita harus berani, Bib. Kalau enggak hilang ini Maulid. Makanya saya bersyukur. Kuwi bakule ngapa to kuwi? Ya mergo aku seneng karo Maulid tak boronge kabeh kene, atuh kene kene. Kene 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 kene. Kene kene. Aku njaluk duit e, pun. Kene sini. Taruh sini dulu, tak dongake didongake Habib dulu. Taruh sini semuanya. Sini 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 sini, yang bolong sini sini. Ditaruh saja, dilihat, nggak usah dibeli, biarin saja. Ya pajangan tok. Sik, tak takon siji-siji gitu ya. Iki punya siapa? Pira? 200. Oh, kah temen batine. Ini pira? Loh, isine beda regane pada. Iki sing wis ini loh, jeleknya pedagang ini loh. Makanya kenapa Nabi mengatakan apa, Pak? Tempat yang paling baik itu adalah masjid, tempat yang paling buruk adalah pasar. Karena wong pasar oke goroi, apalagi jilbabe kuning. Makanya masuk masjid ada sholat tahiyatul masjid, masuk pasar nggak ada sholat tahiyatul pasar. Karena di pasar tuh banyak bohongnya, Kiai. Coba orang beli buah di parsel yang luar bagus, dalamnya bosok. Iki isine beda, regane pada. Ini dosa. Loh, sodako, sodako, beli-beli. Anda jangan mengajari kiai. Akadnya harus jelas. Dagangan ora payu dituku, bahasan dituku bodoni. Nggih napa mboten? Neraka kuadrat. Ya lari kayu tak rabi lah wis tua. Kan inyong ora kolu. Coba tanya, jujur, ini berapa? 100.000. Cilik titik temen ya. Satu berapa bu? 1.000. Ada nggak 100? Nah, si ngapusi meneh kan? Ngapusi. Ngapusi. Di depan Habib lo ngapusi. Nah. 1.010 ya ora. Kalau 1.000 itu nggak ada 100.000, nggak ada 10. Lah. Nah, sekarang mundur lagi 50, wis bohong maning. Wis. Tak kei 100 mesake kae. Wis. Dibagi. Munjung. Ini pira? 100. Ya. Ini berapa? Tenan 200. Kowe mulih ra iso ngaceng ngapusi. Nah, dibagi sana, Berapa? Iki pira? Nah, iki 100. 100, nah. Apa? Banyak apa? Kalian berdua nggak jadi tak beli kan, kamu bohong. Udah sana dibagi. Sana mbak, sana. Kamu sana, yang merah sana, yang merah sana. Kono. Sing lucu panitiane Gus Miftah njaluk degen diwenehi kambil. Kambil. Iki inyong ngombe ya sirite kreminen ya. Tadi wayangan yuk sama temenmu siapa? Jarut, Yakut, Yogo, semuanya sinden tak kasih uang. Saifuddin jaluk, ora izin. 1 juta Saifuddin, 1 juta Saifuddin. Nyong api kan ya. Nanti baik. Sing Saifuddin 1 juta, Habib Usman 1 juta. Wah, Habib temen yongnya. Mulai pengajian ramplopan dia nyong mah keprimen. Bancerin jalut. Kaya aku mbahmu. Sallu ala Nabi Muhammad. Seneng-seneng maulid Nabi sampai laron gitu melu seneng kabeh. Nderek maulid Kanjeng Nabi. Sholli wa salim daiman. Sholli wa salim daiman wal ali wal ashabi man qad wada wal ali. Sholli wa salim daiman Allah Allah sholli wa sallim daiman ala. Gampang gayuh tresnane Allah. Niku Allah dawuh wonten Al-Qur'an. Apa? Gus Miftah minta nama buat bayi iki kon ngaji apa kon gawe jeneng? Anak-anak bae. Wis duwite dijaluk, dodolane kon nuku, kon gawe jeneng, mulih amplope ra jelas. Bayar sowan pondok, Pak Kiai yuk diatur-atur. Wong pangkah. Kok geting aku. Sesuk meneh moh aku diundang ngaji rene, dirampok entek-entekan aku. Hanya kehormatanku saja yang tidak direnggut. Malah ngomong berkah-berkah. Cara yang paling gampang gayuh tresnane Allah. Allah katakan di dalam Al-Qur'an, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah." Kalau kamu mencintai Allah, caranya bagaimana? Fattabi'uni, ikuti Nabi. Lak wis melu Nabi, yuhibbukumullah. Allah akan mencintaimu. Jadi gampang mawon. Lak pengen disenengi karo Gusti Allah, mang seneng karo Kanjeng Nabi. Wa kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi wajhan khalqan wa khuluqan. Lak teng Atril nomor 17 niku napa? Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akmalan nasi khalqan wa khuluqan. Menungso sing paling sempurna akhlak dan bentuk fisiknya. Ngopo kok Nabi Yusuf diarani nabi sing paling gantenge? Nabi Yusuf iso digambar, gantenge Nabi Muhammad ora iso digambar. Lah didelok nyuwun sewu, gantenge Nabi Yusuf mung seprapate gantenge Kanjeng Nabi Muhammad. Ora iso dibandingke kaya gantenge Gus Miftah karo Saifuddin. Yo katon lumayan sejuta. Kan tadi aku ngasih 1 juta karena dia saya seksa. Kok Habib Usman dikasih? Beda kan Habib, aku cinta. Saifuddin seksa. Melas temen ya. Kan nyongi mesake wong delok raine kayak kotak infak. Makanya lak golek berkah sing paling gampang niku nggih namung kalih Kanjeng Nabi. Maka bahasane napa? Rabbi fangfa'na, Rabbi fangfa'na bibarkatihim wahdinal husna, wahdinal husna bihurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa muafatim minal fitani. Apa meneh kok tresno karo Kanjeng Nabi? Gambar truk ana bokong truk gambare Gus Miftah iso paring pitulung. Apa meneh lak atimu ana gambare Kanjeng Nabi? Kula duwe jamaah teng Kalimantan Selatan dari Banjarmasin sekitar 5 jam perjalanan. Punya anak baru menikah hamil 3 bulan. Setiap malam nonton YouTube-nya Gus Miftah, benturu nglindur nyebut jenengi Gus Miftah. Untung wong Kalimantan, dadi wong ra curiga, jajelak sing meteng wong pangkah, jangan-jangan anake Miftah. Padahal anake Saifuddin. Singkat cerita, Anaknya bilang sama bapaknya, "Pak, mbok pergi ke pondoknya Gus Miftah, minta video ucapan kehamilan anakmu ini." Punya uang 300 ribu, berangkat ke Banjarmasin, uangnya habis, mau nyebrang ke Semarang nggak punya uang. Di pelabuhan ada truk bokongnya digambar Gus Miftah. Diparani supire, "Pak, ini mobilnya siapa?" "Mobil saya." "Kenapa bokong truknya digambari Gus Miftah?" "Saya ngefans sama Gus Miftah." "Lah, Bapak kok kayak orang bingung mau kemana?" "Saya pengen sowan Gus Miftah di Jogja, tapi nggak punya uang." Apa kata sopir truk? "Pak, yuk berangkat sama saya ke Jogja. Saya mau pulang ke Magelang." Mung truk ono gambare Miftah iso paring syafaat. Apa meneh yen atimu ono gambare Kanjeng Nabi. Insyaallah. Jajal. Saya syuting sama Bu Khofifah di Jawa Timur, acara sahur bareng Gus Miftah. Karena Bu Khofifah seneng mau ketemu saya dibawakan duren. Padahal Gus Miftah nggak makan duren. Saya nggak doyan duren, saya nggak ngerokok, saya juga nggak makan jeroan, jarang-jarang. Jeroan itu tidak bagus, apalagi jeroannya usus, nggak bagus. Jeroannya usus nggak bagus. Apalagi jeroannya rempelo, nggak bagus. Kayak Banaspati ya. Sing guyune kayak kiye wayang apa ya? Apa boleh dawa? Bu, eh? Lampir. Lampir. Ada satu tokoh wayang yang tidak pernah nyusu sama ibunya. Anda tahu siapa? Buto Cakil. Karena kalau sampai nyusu ke mboknya, entek susune mbokne. Ngene cangkeme. Buto Cakil itu matinya karena apa, Pak? Orang karena nyusu. Buto Cakil itu matinya karena kelelep karo idune dewe. Soalnya ben itu balik kan ketutupan ya. Ketutupan untuk. Loh, kalau kayak wayang Gus Miftah ya kayak Arjuna. Minimal Kresno. Saifuddin ya boleh dawa. Boleh dawa. Boleh dawa, bukan Baladewa. Boleh dawa. Bawa duren, saya nggak makan duren. Akhirnya apa? Siapa yang makan duren? Pendereknya Gus Miftah. Manusia biasa saja bisa memberikan kebahagiaan kepada orang lain. Apalagi kalau Anda mencintai Kanjeng Nabi. Maka dikatakan al-arwah junudum mujannadah. Dalam bahasa lainnya apa, Bib? Yuhsyarul mar'u ma'aman ahabba, atau al-mar'u ma'aman ahabba. Seseorang itu akan dikumpulkan bersama orang-orang yang dicintainya. Mila wallah Bapak Ibu nggih. Dalu menika lah awake dhewe seneng tenan karo Kanjeng Nabi. Senajan to amalmu pas-pasan le, salatmu pas-pasan, maksiatmu okeh, tapi atimu tresno karo Kanjeng Nabi. Ya Allah. Muga-muga Allah ridho. Awake dhewe kabeh diakoni umat Kanjeng Nabi. Amin. Lah awake dhewe ngaku-ngaku enggih, awake dhewe ngaku-ngaku umat Nabi. Tapi pertanyaannya, apakah Nabi telah mengakui kita sebagai umatnya? Urung karuan. Bagaimana supaya Nabi mau mengingat kita, mengakui kita sebagai umatnya? Saya punya teman di Tegal namanya Pak Saifuddin. Saya belum kenal sebelumnya. Ketika Mas Haryo datang ke tempat saya, "Mas Haryo, tolong nitip salam untuk Pak Saifuddin." Sekali dua kali akan dicueki sama Saifuddin. Tapi kalau setiap sekali ketemu, Haryo ketemu Saifuddin, "Pak Saifuddin dapat salam dari Gus Miftah. Pak Saifuddin dapat salam dari Gus Miftah." Lama-lama Pak Saifuddin ingat apa enggak? Ingat. Makanya ada istilah apa? Waiting tresno jalaran soko kulino. Di kulino ke tresno karo Kanjeng Nabi. Lah mbiyen beda bojone Saifuddin karo Saifuddin. Waiting tresno jalaran mergo ra ono liyane. Sakmung-munge dipelet. Makanya sing madon khilaf. Makanya lak ndelok bojone Saifuddin, alhamdulillah. Ndelok Saifuddin, innalillah. Saya melihat Pak Saifuddin dengan istrinya adalah syukur dan sabar. Saifuddin dapat istrinya syukur, istrinya dapat Saifuddin sabar. Loh, sesuk Saifuddin mlebu surga mergo syukure, sing wedok mlebu surga mergo sabare. Pernikahan Pak Saifuddin dengan istrinya adalah menggambarkan bahwa teorinya anaknya Nabi Adam benar. Anaknya Nabi Adam teori pernikahannya adalah yang laki-lakinya jelek, perempuannya cantik, kalau laki-lakinya tampan, perempuannya jelek. Berarti teori anaknya Nabi Adam benar. Laki-lakinya jelek, istrinya cantik. Siapa Saifuddin dan istrinya? Kok Pak Saifuddin gak duwe untuk? Ya keprimen. Apa? Ucul keprimen salah. Kenapa Pak Saifuddin gak punya untuk? Karena kakeknya nyusu. Hahaha. Untune nyantol. Cangkeme Haryo, untune nyantol. Maka kula kelingan salah satu karakter almarhum Ki Enthus Susmono. Mungkin beliau itu ibadahnya pas-pasan. Tapi soal tresno karo Kanjeng Nabi, soal sedekah, Enthus Susmono tak acungi jempol 5. 1, 2, 3, 4, sijine goleki dhewe. Lah, Enthus itu kalau wayangan bayarnya bisa 200 juta, 150 juta. Kayak Gus Miftah kalau diundang pejabat di Jakarta, kalau di Pangkah murah dinyang, dirampok Saifuddin. Kok geting aku. Malah Pak Saifuddin jawab, "Ami diketu." Nah. Itu begitu turun panggung, Pak, dalang yang nonton, teman-teman pelawak yang nonton, teman-temannya yang datang disangoni kabeh. Itulah marem terus. Mila kula yakin terus niku husnul khotimah soale napa? Inna auliya Allah lam yanalu min rahmatillahi wa sa'ata ridwani bi kasratil ibadah walakin yanaluha bi sakhawatin nafsi wal istihanah anid dunya. Sesungguhnya para wali-walinya Allah, kata Nabi, mendapatkan derajat kewalian bukan karena banyaknya ibadah, tetapi karena banyaknya sedekah. Apa rumangsane lak manus niku tanggapan 200 juta go mulih dhewe hura. Mas Enthus niku nyuwun sewu. Rekeninge ra ono duwite. Sakderenge sedo niku dhuwit sing nyekel kula. Kula titipi emas, anake ra ono sing ngerti. Damel nyalon bupati niku njaluk emas teng kula. Gus, emase kula pendet didol damel nyalon bupati. Sampai hati-hati nih. Lah mila nyuwun sewu. Siji sing jenenge Mas Enthus niku lak ngomong manakib Enthus Susmono niku siji wong sing rajin sedekah, loro wong sing seneng karo Rasulullah. Mila Mas Enthus niku lak karo Habib menghormati ini luar biasa. Nggih mboten Bebas Man. Soalnya napa ngerti bahwa mahabbah yang kita sampaikan kepada Nabi akan berbalas, nggak mungkin bertepuk sebelah tangan. Kalau Anda mencintai seorang wanita, bisa jadi cintamu bertepuk sebelah tangan. Tapi kalau kamu mencintai Kanjeng Nabi dengan ikhlas, yuhibbukumullah, maka Allah akan mencintaimu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.